Duding sampean nantang sampean. Sampeyan wis sugih tantang wong marah tantang. Lho ngenyek aku. Lho, sampean iki kudune iki wong sugih sing galak, wong mergo sampean kedoke bondone. Nyatane kok duding-duding tok terus lunga belas. Lagi tak pecicili langsung lunga. Wah. ning sampeyan wani. Nek wani tenan. Mulai. Umpama teko kene sampean jual to sing wani. Dadi aja nemok trimo siji jiwanala. 10. 10 ki apa? 500 jiwanala. Mlayu aku. Lho, mlayu. Wani. Ora aku, Dik, ora aku. Piye? Ngomong. Wani ini, Dik, ngomong. Hah? Ayo ngomong. Mau aku gak melok-melok iki. Kakek melok sapa iki? Melok kono. Gayamu ngomong sak karepmu dhewe. Ayo. Ayo Wani ini. Ngomong apa? Saya jeneng siji jiwanala, 10 jiwanala. Ya bener. Ayo. Iso, terus lakone piye jajan? Lah kudune jak mau siji jiwanala. 10 jiwanala ra gak enek ceritane. Sampeyan mau ditantang apa itu Ora klek enek galone. lakone. Karane mbok klek-klek. Sing ngomong sapa? Ki, Aku dhewe sing muni klek-klek. Lho mau ngono, terus to. Aku muni betul. Klek-klek kok. ngono. Wayane awas ya. Lah ora awas piye wong trade moto? Gedangku balekno. Gedang apa? Telu mang. Sing mangan sapa? Man wong loro iku. Sing ngocehi sapa? Sing ngakon sapa? Sing ngecehi sapa? Lah sing ngakon sapa sak sampean kon mangan. Ngecehi tanganku salah mbok jiwa. Tok tangane, Dik. Anak padha senenge wong tuwa nek ora entuk matane. Wong sugih trimo dinyak wong marat matane. Wong sugih gedhe dhuwur ternyata wong cilik ora wani matane. Ora wong sugih goblok matane. Aji. Iki kira-kira kanca wamu wis kumpul kabeh. Samane kok sampun kumpul. Mergo iki ana gawean kanggo bulan kanca kabeh. Gawean apa iki? Isih wani grot. Wis wani gelut. gelut. Wis wani Aja mater, senengane suhut. Iki wong jiwanalan gawe geger oleh regawasan. Kowe wani apa ora? Wani ya. Para dukung. Siaga makaryo. Ngestyo sanco tolubak sono makito kito. Tadya! Salam olahraga. Aja lali, yen kowe iki bendho gawon bendho. Wis ngelinggis yo. Nan,